becik kowe mingkir. Minggat. Mingkir. Aja ana papan kene. Yen kowe ora keduka mingkir aja takon dosa kedhepke ra ilang. Guruane batangmu. Ayo. Timbangane Antasena mingkir Antasena ora netepi darmane canom karo wong tuwa. Kowe becik nyawaku tak lilakne kanggo pamanku Permadi. Babu arep apa? Parat arep piye? Wani kowe karo Pak Dewu Kartomarma. Apa musing tak deni iblis laknat. Sumbarmu wis kaya wani dilatapesi abang mutung sigliken parat. Sumuk nyawamu, bosen nyawang endahing tetanduran jeleh mangan wong dami knukus. Antasena, kowe mungsuh Pak Demak. Kedhepke ora ilang. Dwadok diadamu, ora mutah getih campur segodhe kisore derajatmu cakeme. Wah! Awas. Ya. Awas. Wah. Parat jodo. Kamu dasar apa? Kaya ini kendel-kendelke. Wah. Mati aku. Yan.